Diduga ada pemuda rada lemu ameh maling kotak amal di Masjid Baitussalam sekitar jam 1.30 ini tadi pakai motor Beat merah putih. Kronologi kejadian pada Sabtu 13 Desember 2025 sekitar pukul 1 dini hari, 1.30 lah ya, telah terjadi aksi pembobolan kotak amal di Masjid Baitussalam, Dukuh Puluhan, Desa Sokopuluhan, Kecamatan Pucakwangi. Untungnya kotak amal masjid kosong karena sudah dikumpulkan oleh takmir masjid. Pelaku sendirian menggunakan motor Beat merah. Ono-ono wae ah. Untung duitnya wis dikumpulke. Ya, nek ndelok kaya ngene iki ya wis wong iku nekat-nekatan. Wis ora peduli iki duwite wong akeh ya. Padahal duit nok masjid lho ya. Dosane remang kakat lho, Mas, kuwi. Ya duit apa nggo pembangunan masjid, pokoknya nggo kegiatan masjid. Lah kok dicolong. Dosa, Mas, untungnya duitnya wis disinggahno. Ah, duwe ra wedi kualat tenan kok ya. Ah.